Perjalanan menuju pantai Watu Katak. Watu Katak apa Watu Kodok ya padha ae. Katak kuwi katakmu. Ibu nek iki apa? Kuwi dong telaitanmu kuwi. Ini ya. Tenone kayak gede. Gede kayak ya gombek jae. Buluk. Buluk, Pak. Buluk. Ini pantai apa jenenge? Watu Kodok. Kodok tok berarti. Watu ya. Itu loh. Sumpah ya. Masuk pantai Watu Kodok. Parkir cuma 10.000. Halo nanas. Paling sangat nurani. Mateng nih. Wes. Tidak lah bosok mah. Nginep kono ae piye? Lah wi kok lame godhong ora iso kok nggon. Maran sing nggoni ya. Astana Resort. Kuwi Besok nek dolan rino aja mampir rumahku ning kono ta. iya. Lali mampir. Pantai Watu Kodok Gunung Kidul Ngayog Jakarta. Ngarep warung iki lho nganu langsung bener kuwi. Ya kan Iki Kok pas? sing kondur kae. ketok ya cekongan ke. Ya, Kalau dorong kalau sedang jupan. Apa sih? Lek ae dorong-dorong ae. Lu Gomblok iki. Iya. pada sarapan nang kono karo nyawang pantai wis ndendemes. Bakso Makwan bakwan. Lawan iki kopi, Cuk. Bakso Makwan apa bakwan ya kan. Indah sekali. Stop doae. Rekomendasi belah. Gede cah. Ini mau di kono. Saya kono ya, Ju. Kawasan di. Ya mau bener kenapa yang di wo? Kono, ini. Kita tahu ada punya waktu kar, bisa yang depan ini.